Sulis Eva. Nggih. Diaturi jumeneng, diaturi jumeneng. Mangga kene nanjake suarane wong. Disepoti Mas, disepoti Mas. Disepoti, ya disepoti. Ela. Sugeng dalu, Lek. Sugeng dalu. Nggih. Ya ngaturke sugeng dalu karo Kanjeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Purba sasongko. Sulis. Menika nuwun. Ultah panjenengan nggih dalu menika. Nggih, nganti lali lho kula niku. Pancen ora tau ngeling-eling dina kelahiran. Sugeng ambal warsa. Mugi tansah pinaringan sehat. Nggih. Bagya mulya. Kok eling niku. Nggih. Lah nggih. Nganggo roti barang terus di nganggo lagu kaya nduk. Nggih. Ki lho rotine ki lho kok ya enek gambare. Iya, kapan sempat-sempate foto. Lah nggih. Aku lho ya ora ngerti tenan kok niku Mbah Kupuk kali Bulurah niku kok. Lah niku bedhek-bedheke sayang kalian jenengan lho, Mas. Alhamdulillah. Ela, selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun Mas Purba. 50 tahun sukses selalu. Amin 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 Mas Purba. Amin Allahumma. Sehat-sehat nggih Mas. Ulang tahun kami ucapkan. Wonge ning kene. Apik nggon fotone. Apik iki ya Mas. Kurang ajar. Potong tititnya. Ulang tahun yo potong kue. Lah iki cek sak semene kan urung potong titit sak semene. Oh alah Purba. Ora kena nggo garapan kok ya. Aku tahu lho Mas nggawe poster semene. Napa nggih? Ben lak nyalon DPR aku. Nggih. Ragatku lak kurang. Nggih. Wong aku partene independen. Weh. Gawe anu ki mung cendek-cendek cilik-cilik. Cilik-cilik ngoten, ten ngesor ngoten. Ning nggon sor wit-wit ngono. Ora kajen aku. Iki wong apa semut ta? Nek cah cilik ngono ki andas kudu yoi. Ih Purba sasongko. Nggih. Elak-elak. Nyanduk gawan, Nduk. Nggih tak bawane pulang. Gawa. Malah kaya apa lho? Kayak kamar mandi. Nggih. Anu kamar tidur. Nggih delok-delokan Kamar tidur. Niki Mbak Sulis Eva. Mbak Sulis Eva. Nggih, ngaturaken sugeng dalu dumateng warga Kupuk menika. Nembe niki Mas kula ten Kupuk, Mas. Nggih. Oh iya. Nggih. Oh ya berarti merawani awakmu neng kene. Heeh, sampean wis ping pira, Mas? Ya pisan iki. Oh, padha berarti. Neng wis betah neng kene ngono lho. Nggih. Sampean betah. Wis kaya neng omahe dhewe, jogane dhewe, latare dhewe. Ngono. Wah, elok tenan. Kowe pisan iki ya, Nduk ya. Ya nek pisan iki ngetokno kabisanmu supayane masyarakat kene gandrung karo awakmu, pangajap pendak taun kowe ditimbali mrene. Oh, ngono. Nah, ngono. Lah kok kon gandrung aku wis di bojo lho, Mas. Gandrung ki nggon swara. Oh, swara. Seneng ngono ya, Mas. Apa pas ndek bojo ora entuk digandrungi suarane po? Boleh, boleh. Lah iya, mbok menawarkan diri. Suwara. Suwara. Ah, suwara. Orang nganggo A. Suwara tok ae. Suwara. Karo munjalambekan. Ah, suwara. Pelok napa slendro ngersake tembang napa Mas? Nembang Mas Dalang. Nggih no. Lah ya ning kene iki wis dandan ngene iki nyanyi sing akon ngene-ngene yasinan ki ya sapa? Ya ora ngono lho Mas, mbok menawa ki ya kon ya setidaknya donga sik. Oh donga nggih kagem warga Kupuk menika mengku teges lho Mas desa Kupuk nika. Kaya jenengan mau sinden sing digoleki iki ya ngene iki. Awur garing iki terus ketularan garingisme. Iso nerjamahke. Iya. Nerjemahke. Kupuk iso iki kulino jamah kok terasno. Kupuk ka kuwi Karahayon Mas. Menika warga tansah antuk Karahayon. Karahayon ing Gusti. Menika usaha. Warga Kupuk menika usahanipun mugi tansah pinaringan lancar, sing dagang ya laris, sing tani ya panenane akeh. Nek wong iki panenane akeh. Nggih sing dalang ya mugi-mugi pinaringan laris anggone dalang, singene nggih laris, ngoten nggih Mas. Wong iki sing kadang tani sing penak jenak anggone nonton wayang ora usah mikirke omo wereng. Werenge wong iki ora enek. Iya terahno. Mergo wong iki wereng-werenge padha nabuh kabeh. Tak kira nek iki lho wereng. Bagus sih kok ngono kok. Maksude ndongake, kanca pengrawit ki ndongake werenge ilang kok kene. Nggih, werenge ilang. Nggih, P menika P panjang umur Mas. Sedaya warga Kupuk menika tansah pinaringan panjang umur. Keri. Uneh. Uneh.
Sada. Oh iya Mugi mertombo. Nggih, mugi sing pinaringan napa sing sakit enggal pinaringan tombo ndang waras. Amin. Sing lara-lara jiwa ya ndang seger waras. Lara jiwa kok karo noleh ning gareng iki lho jajak iki ya. Apa maksudnya Mas? kowe ngarani aku edan ngono apa? Ya ora ngono Nek lho aku Mas. edan ki berarti aku ora aku tok. Dah sapa? Aku rene nek sing ngekon kok berarti sing Sapa? ngekon aku ki ya edan. Sampeyan ngelokne dalange edan. Lah edan apa ora? Ya ora to Mas. Ngawur e kok ya. Kowe ngerti titakne wong edan apa ora? Titakne wong edan kuwi piye? Ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, bengak-bengok dhewe mongko ning lapangan ora ning omahe dhewe. Kuwi edan. Lah ngerti wong edan kok kancane. Berarti piye kuwi? Lah berarti awake dhewe iki ora mung aku sampean Mas. Lah pripun? Ki sinden-sinden iki ya koclok. Ngerti wong edan-edan kok disindeni. Koclok ra? Lah terus genah ening dalang sing ngene sindene ngono daglane ngono kok ditanggap. Lah berarti Pak Agustino, ayo. berarti Piye coba? Pak Agus iki piyai sing bijaksana. Ora ngono. Wong edan-edan dilumbukne kon main mulih sangoni. Wah iki salah muni mulih ra nggondas tenan iki. Nggih, bijaksana Pak Agus. Lah, elok Pak Agus kok. Kupuk. Kuwi kakak. Keri dhewe Kak. Kerto Toto Turaharja. Baldatun Thayyibatun Warobun Gofur. Amin amin. Iso wae to. Iso aku lho genah sing marai kowe no. Saploke melu sekop-sekop kok pinter men kowe. Ayo kok sekop-sekop bareng ya. Iya iya. Nembang napa niki Mas? Oh nembang. Merdika saged caping gunung saged menika ugi wonten panyuwunan saking Assalamualaikum Mas Purba kula Pak Agus Plalangan nimbang ana katresnanku. Nah iki panyuwunan mbok idok niki Mas Gareng. Nyuwun langgam setya tuhu. Nah, Bu. Ibu. nggih. Ayo WA. Nggih. Monggo merdika sing diaturke sing. Niki Mas Dalang Di niki monitor Ibu. nggih no. Ibu Purba Sasongko. Nggih. Nggih, sugeng dalu Ibu, sugeng Iya. midhangetaken. Selamat ulang tahun Ibu. Ibu yo enggak, sing ulang tahun ki Mas Purba. Kapan ulang tahun Ibu? Kapan-kapan. Wis dek mben kok karo sok mben kok. Ape mbok kado. Aku nyicil sok mben tak ucapke. Nggih. Ini ki nyuwun pelok 6 nggih, Mas. Oke. Jajal niki raketang elek-elek kula nggih gawe tembang ngoten. Istimewa iki. Cah elok. Apa to, Mas? Tembange apa dikenalke karo dulur kupuk. Pelok 6, Mas. Niki kula nyuwun ngampil bawane Rinoso nggih, Mas. Boleh. Wape. Sik to, Mas, Urung. urung. Ngenteni Sik kowe lekas bawa. sambekan kok ya. Ngenteni kowe bawa kok kaya ngenteni mantu kok Jakarta. Ya sabar to. Iya, ditata ya, Nduk. Apa nih? Ambekane. Rinoso saya rasa apa sing goleng ki mau? Wah, piyai kene iki do lembur kok. Oh, lembur. Pertanian dong. Petani mriki iki semangat kok, Mas. Nggih. Dadi iki yo karo menghibur petani-petani sing lembur. Iki lak do anak sing traktor barang to iki. Kok traktor piye? Lah kan lho suarane kae. Desel. Oke, oh tak kira traktor kae. Nggih, udu kok ya.
Ora apal to, Nduk? Aja Mas, iki kok buka ngono to, buka rahasia aku lho. Wong ki mending jujur apa lho. Lho ngono lho, iki aku sik anyar aku rapal. Lho, piye carane iki? Aja ngono lho, Mas. Lho rinoso ning kono ki lho. Asa aja ngono lho, sampean ki aja ngono. Kowe makmek ora kena pasal kowe iki kok. Wong lanang mbok wirang-wirangke tak bales kowe engko. Aja, Mas. Wani we. Wani we. Mas, glegekanmu ambune kok solar to? Loh. Padahal aku bar ngombe pertalit lho iso. Apa ngemut diesel wae kok ya. Kowe ora apa-apa. Kapan sumanding sisihmu suarane ugareng. Wow, saepek, Mas. Nek saiki ya sae, kok saepek kuwi lho. Sae tur apik. Oh. Dadi usahae wae cek nganggo apik ngono lho. Berarti ya tunggale pekli kae no ya, Mas. Kok malah apik iki opo? Apik sekali. Oh, nek nggonku pek nget. Loh, apa kuwi? Apik banget. horor. Nek nggone Mas Purba kono pek tokli. Apa kuwi? Akeh men. Apik matuk sekali. Yo. Lah. Jan. Pek mude. Apik mbokmu gede. Aja ngati-ati lho Mas. Aja marahi tratap lho. Iki nek ilate ora rim pakem bahaya iki. Nggih. Nyerempet ngendi-ngendi ngendaan. Mong sliramu tanah liya tak tresnani lahir bawane sampun. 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 Bablas Kelanggame. Iki karyanya Mbak Suli sendiri. Karya sendiri kula nek anu ten panggung ngeten iki mboten sengaja nulis-nulis. Ngerti sapa niku? Didik, Dodik. Kok aku Didin. Didin. Ini iki lho sing mbonang niki lho. Didin. Oh, anu si Doni. Doni, ngerti Doni terus aku jatuh cinta terus dadi syair ngono lho, Pak. Iya. Jan, Nyapa, rumah satu Mas? kok. Wah, kopine malah enak jare. Jujur seger. Coba. Nggih, maka Tembange ya ngopo? Lagu sing nulis Mbak Sulis. Eva. Wah, Jan. Judulnya napa niki, Pak? Tukang Rinoso, bonang. Pak. Bejane tukang Rinoso. bonang. Rinoso. Oh, mula kok bawane ya. Oh, Rinoso dadi duwe rasa sak ploke awakku Rasa. lungguh terus nonton tukang bonang. Nah. Jan. Rinoso. Dadi lakon tenan iki Doni Wedeng. Dadi lagu nek iki wis. Nggih. Konjur ngombe lho, Pak. Doni, Pak. Iya, kita haus ngono saja iki. Oh ya lho Nggih. ngelak kok ya. Mirengke suwantene panjenengan iki terus nyocoki rasane. Mula ya terus ngunjak-ngunjuk. Cocok ya Mas berarti ya Mas ya. Oh, cocok banget. Cocok. Nggih. Mas Gareng duwe lagu apa Mas sampean, Mas? Aku toh. Oh. Lho aku kira iso ngarang lagu.
Isane? Wah, ngarang uripku dhewe angel. Jan. Ya. Masih banyak lagi yang perlu dihadirkan. Napa? Om Gareng. Nggih. Nah, ya, iki ditambahi karo anu kanca sing Mbok Dik. Oh. Sinten? Mbak Rani. Sing endi? Mbak Rani. Niki soulmate Mbak Sulis wit riyen kok. Monggo Mbak Rani. Nggih Mbak Rani monggo. Oh iya. Yo. Berdiri monggo. Dik Rani. Jan. Oh sing kae ya. Kae lho. Siap. Saiki rada lemu niki, Pak. Nggih. Biyen kaya walang katung. Oh alah, Jan. Oh dhisik kaya walang kadung saiki rada lemu. Berarti kabine cocok ngene iki. Suntiknya cocok. Cocok Kaya tekan ngono lho. Niku garwane eling rebab niku lho, Mas Gareng. Masa ora mungkin. Piye maksudnya kok ora mungkin ki piye? Awakmu bojone sing rebab kuwi ngapusi Mas Purba. Lah pripun to? Diaturi kok. Lah bocah kuwi dolane nggonku sing digawa wonge cendhek semiran abang. Apa iya to Pak De? Uncek. Aja tumbak cucukan lho. Mas Indra itu orangnya lurus, Lurus nggak pernah neko-neko. Lurus, gak menggak. Iki lho aku lho seksine aku. Oh, ketbiyen karo aku terus kuwi. Malah karo kono. Malah karo kono. Lah kok malah jebul kowe tau nyekseni karo kono kok. Jebule kok. Gur sithik lho. Ijol-ijolan Indra apa piye? Kan garwane Mbak Sulis ya Indra. Bojoku ya Indra. Oh, lah iki. Padha Indrane. Padha Indrane. Jarine gelem. Ya gak apa-apa ya, Mbak. Iki peri-peri kuloso lho iki kok ya. Ya Indra. Lah tembangin apa niki? Tembangnya apa iki soulmate kok? Nggih, soulmate iki genah sehati iki nek cara Permintaan apa mawon wau, Mas Dalan? Kala wau panyuwunane wonten Setya Tuhu. Bunda. Nggih, wonten Kanca Tani. Terus Capek napa malih wau sih? Caping gunung wonten. Imbang ana katresnanku gi wonten. Oke. Terus wah kathah pokoke. Nggih. Nah, ingkang campur sari kala wau Negara Angin karo Bukit Berbulu. Anu Bukit Berbunga. Pak, senes Bukit Berbulu, senes Kleru. Kanjeng. Nggih. Bukit berbunga. Berbunga. Lah kan kembang ini ku enten uler bulune, Kanjeng. Mas Gareng, sing bener kuwi Bukit Teletabis. Nah, iya ngono. Nggih, lah ya ping kaya winggi-winggi. Nggih, monggo merdeka pundi ing badhe pun aturaken Mbak Imbang Rani. katresnanku nggih, Mas. Boleh, nggih. Mbak Rani, Mbak Sulis. Yuk, bawa. ya iki Mbak Sulis to. Nek kula ngertase Mbak Atun. Ngawur ae. Jenenge sampean ki ora Sulis Eva Fitria Tun ngono to. Ya, kowe iki kleru. Kowe iki lembiyen. Saiki jenengku ku ya Sulis Eva Fitria Cantik Jelita. Harum mewangi sepanjang masa. Oh iya. Sudah. Nganggo ihi ngono rambure iki. Iha, Pak. Oh. Nama panggung Nggih. ora sesuai karo KTP. Sing bawa Mbak Rani. Ya. Nggih. Saben dina mongelamun Reptanipun Ki Sri Susilo Tengkleng. mah arep urip
Oh iya to. Mbok senggol lak dadi keder to sono. Apa te? Iya kowe salah nang Mas Gareng. Saploke nyenggol kowe karo saploke kowe karo cah kae lho. Piye? Kowe ben karo aku lancar lho jane kowe. Apa tega? Apa tega? lan pun lho tulisan. Lan pun kakang. Kok angsuran bulan 5 ki apa iki? Aja, ki aja diwaca ki. Buku Mekar to kuwi to. Tok angsuran atiku ra. Ya Allah, apa to tibake? Aku eskar kok, Nduk. Apa kuwi sarjana karawitan? Sarjana karaoke. Oh, Eskar iki sarjana karaoke ya. Karaoke TikTok lho. Atiku ra. Atiku ra bakal